Mengapa kita membawa cintaku? Mengapa engkau abaikan rasaku? Apakah hati ini ku menunggu hingga kau tenggelam mengingatkan aku? Cobalah aku kawanku, dan cobalah aku berkenanmu. Ku ingin engkau menjadi milikku, lengkapi jalan cerita hidupku. Pujaan hati. Tul, kau nak kono kepanasan ora? Ora kupak. Oh, labok kepanasan. Nek kepanasan balis itu ora apa-apa, Tul. Ora pak lah. Mangkene bae lah, silir karo mangan jajan. Walah, Tul. Oke, Tul. Kau mending balis sit. Mangkene panas. Silir kupak. Enak mending karo mangan jajan. Ya kok enak mangan jajan. Mamake nang omah dhewekan. Engko nek ana ulam mlebu, mamake pangan ulam kepriwe? Ulam mlebu. Ulane sapa, Pak, sing mlebu? Ya mulane, Dul, kowe bali mbatiri mamake. Engko kowe dadi ngerti ulane sapa sing mlebu. Ora ana ulam, Pak, lah. Oke, engko nek ulane tanggane mlebu kepriwe, Jal? Ulane tanggane. Mamake ora wedi karo ulane tanggane, Pak. Ih. Lah kok jere sapa, Dul? Jere mamake, Pak. Wah, kementel iki mamake. Ya wis, Dul. Nek kowe bapak sing bali bae. Bali ngendi, Pak? Ya bali mengumah masa mung tanggane. Lah terus ki sapa sing arep macul, Pak? Ya kowe ngenteni bapak macul dit ya. Bapak tak bali. Iya, Pak. Ya, oke. Cilat, terus macul ulun tanggane. Cilat, terus memacul bumi. Siap. Cias, terus memacul tanpa ampun. Aman ke orang ulam lebu pawangin nutup sih. Tapi aku mau nak sawah manten suwe buk mau anak ulam lebu Jal, tekulat di tepak. Lalu tu ya. Oh tu. Tempat gula tu ya. So, tu gula tembelak. Ih, lagi ngapa kok pak? Mama ke, ora apa-apa, Mak. Ora apa-apa dene mbrangkang-mbrangkang kaya kowe, Pak. Ora apa-apa, Mak. Oh ya wis. Ayo madang kae, Pak, yuk. Wis siap kae, Mamek. Wis siap. Yuk, Mak. Yuk. Oh iya, Pak. Dul kaclep sih mengendi? Dul kaclep nang sawah ge macul. Oh ala, undang dhisik kan ah, kon madang. Oh iya, ya wis tak undang dhisik ya, Mak. Iya. Thank you.
jeneng kon Bali sih, Pak. Kidul, iki kan wis beduk, wayah dek madang, anu wis dimasak nang mamake, ngono kok ora dipangan, mamake kesuluh. Iya, Pak. Oke. Kone kowe pengen macul, engko bar madang melu bawak maning. Iya, Pak. Oh iya, Pak. Mobilku nang ngarepan wis dinggirna urung. Mobilmu esih nang ngarepan, Dul. Hilang, Pak. Ora-ora aman tenang bae. Ya wis yuk, madang cepet. Oh ya, Bro, Bro. Nggih. Miki PR-mu biji pira kok? Asem niku biji 6, Bro. Hah? Biji 6? Maksud apa kok guyu-guyu? Nomu biji pira nomu perek? Nggih, Bro. PR-ku biji 4, Bro. Ora lo sip 4, ya mending 6 lah nggonku daripada 4. Mending 4, Bro. Apa biji 6 kaya gue kaya golak dipangan. Oh, kayak golak. Ya mending 6 lah daripada 4. Ya mending 4, Bro, daripada 6, ge. Nek 6 bijine bocah goblok, mending 4 bijine bocah sangar. Lah, biji pira-pira harus sama si biji, kena dipangan ora, beh. Bu. Oh iya, Pak. Mamake jangan apa, Pak. Bro. Apa? Gua kon Bali. Kon apa? Kon Madang. Ayo, Bro. Aku dintani. Dintani nang ndi? Nang restoran. Oh ya, dhewe kan makan di luar. Bro, apa, Bro? Seru-seru. Gua nasi krungu. Iya, kok krungu dadi pen melu. Oh ya, Pak, gue anaknya ya, dimpani sing enak-enak, men mandan pinter. Iya, Pak, aja dimpani sing namburitan bae ya. Empani 4 sehat 5 sempurna. Bro. Apa, Bro? 4 sehat 5 sempurna sih apa? 4 sehat 5 sempurna kurang ngerti, ge. Contohnya 4 sehat iwak wedhus, iwak sapi. Iwak wedhus, iwak sapi apa iya? Ya iya, wedhus karo sapi kan sikile papat, mulane dijenengi 4 sehat. Oh, lah 5 sempurna apa gue? 5 sempurna. Yeah, Bro, di dunia ini tidak ada yang sempurna. Kesempurnaan itu hanya milik Allah, Bro. Wow, tumben cerdas kowe. Ya mestilah. Ya wis lah, sing bali yo. Lapa? Madang kencot aku. Iya, ngono kencot. Ya wis. Suwe temen Pak, kamine wis keburu melar. Wis agak dipangan disit. Iya, Mak. Yudul, Mam. Wis agak ke, Mine, dipangan. Engko melar. Kayaknya sih duduk-duduk apa ya, Pak? Iya, aku bermantan kerungu, Mak, karena sih duduk-duduk. Tapi udah duduk-duduk maning ya, Mak. Terus lah, dipangan maning balah. Nang umat pora aja, wong aja. Ini udah dibuka-buka. Iya, Mak, karena sih duduk-duduk. Jal buka kena, Mak. Iya, tetap buka kena sih dia, Pak. Mbak, bapak kena ora ya? Anak, kena nang jeruk, ngene mlebu. Oh, ya, Mbak. Oh, jenengan, Mas. Iya, Pak. Anak apa, Mas? Biasa, tagihan. Oh, tagihan ya. Iya. Mak, duitnya wis ana, Mbok? Duit e? Wis entung, Pak. Lagi sih nggo tuku mie. Aduh. Mas, cicilannya ngesuk apa bisa ya? Mereka bisa bae lah. Wong cicilan 1500 masa iya ngesuk? Aduh, orangnya blas yakin Mas. Kini lebih baik dinggo duit teh. Mereka telat sih, ket mau ya tekane. Esiana Mas. Mereka sih kepriwe. Aku kan ajak jam ayo wene wene nagi bar beduk. Kulitnya lah dulu ngapa? Sana nek 1500 ben lancar cicilan nek. Duh, sit ya Mas. Mak, duitnya genanteng apa orang nak?
Genah, Pak. Lawangan wis teng brenteng. Wis ora nyekel blas. Kowe, Mas, krungu mbok ora ana. Aduh, tulung golek napak lah. Wong 1500, Be. Duh. Kepriwe ya? Oh iya, Mas. Jenengan wis madang apa urung? Madang? Ya urung. Kena ket mau nagih sing ditagi padha ngelangel. Nggih, Mas. Ora sa ngelangel. Nek urung madang, madang sit bae nya. Nggih. Gitu temenan apa, Pak? Iya temenan, Mas. Masa tembelek. Bisa gitu dipangan, Mak. Aduh, alhamdulillah. Oke, Pak, matur nuwun banget. Aku tak pamit di situ ya. Nggih, matur nuwun, Mas. Iya. Ayo, Mas. Ayo, Mbak. Ih. Sit, Mas. Oke. Pancen rezeki ora mengendi. Mas. Ya, Pak. Anu ngapura, Mas. Aku kelalen nggih. Kelalen? Apa Pak sing kelalen? Anu jujulin ndi ya? Jujul? Jujul apa, Pak? Jujul mi, Mas. Jujul mi. Anu kepriwe sih? Oke, Mas. Cicilanku kan 1500. Gue mau mine regane 5000, Mas. Berarti kan sih jujul 3,5. Oh, mine anu kon bayar ya? Ya bayar, Mas lah. Apa ana sih siki sing gratis? Oh, iya Pak, ya. Pinter ika ya. Jurus memacul bumi ya. Ih, Pak, lagi ngapa kok? Ora apa-apa, Mak. Oh, nyong dong. Kowe mandek mana, Ang? Mana coba kok nang kamera? Lah iki. Nah, iya, kowe lah. Pokoke gimana kene kowe metu bae biasa lengan-lenguk lah terus kari meru, Ang nang isor. Iya. Ya mending papat. 6 apa goblok ge 6 sangar. Woi. Halo. Ge bro, mending biji papat lah. Ge, nek biji 6 kaya bocah wong goblok mending biji papat. Ge bro, mending biji papat, bro. Biji 6 ge bijine wong goblok mending papat bijine wong pinter, bro. Oh sangar anjir. Ya mending biji papat, bro. Ge, nek biji 6 ge bijine bocah wong goblok. Ge, bro, ya mending papat lah. Apa kaya kuwi biji 6 ge? Biji 6 ge bijine wong bob. Biji 6 ge bijine bocah goblok. Aduh. Wis sak iki. Kowe jago sejel. Oh, mene ngomong. Iya. Loh. Kayane sing duduk-duduk apa ya, Pak? Iya lho, Mak. Aku ben mandang krungu ana sing duduk-duduk lho. Tapi ora duduk-duduk. Iki males kene iki. Iya, mesti ngene iki ya. Tukel ya. Ben jago ana. Jero lho. Oh, jenengan, Mas. Iya, Pak. Biasa, tagihan. Oh, tagihan ya. Mak, duitnya wis ana, Mbok. Iya, anak ya, Pak, narik anak. Orang lo, kok bisa ngawur. Kok besit. Loh. Dikasih ke priwe. Kan jadwalku cuma ya wene bar beduk. Kulitnya gak apa-apa lah, sana, Nek. Main lancar di jilat, Nek. Sewu mangatus. Bisa anaknya sewu mangatus. Apa orang lelah sewu mangatusnya sih? Sewu mangatusnya orang lelah ya? Jangan, Nek. Loh. Aduh, shit, Mas. Mas, duitnya dengan tank apa? Anu entong, Pak. Lah wong anu wis entang brenteng salah nyung ya, Mas lah. Kan ini ada entong bae. Bisa gitu dipangan, Mak. Bisa gitu dipangan, Mak. Aku pengen guyong aja enggak. Ya keplak ikan ya. Bisa gitu, Mak, dipangan itu udah kena ya. Bisa gitu dipangan, Mak. Tepangan apa?